sang yaksendra kura rupa mangses kadya angin pang sempal kaprapal selo-selo kaplesat sata lumayu mangungsi kakyat kudo kang jaga-jaga bumi wah patih Renggani Sura kala wonten timbalan ingkang adhawuh Sinuwun Prabu Dewadenta tumenggung Gardapati kula wonten dawuh sinuwun apa to sebabe dina iki kowe adoh dak awi cedhak saya dak raketake mapan ana ing pasanggrahan tapel wates ing negara Slagayama ya ing negara Gendhing Pitu. Bot-bote anggonku duwe rasa tresna gandrung kayungcun edan kepayang ngengleng bingleng hangleng lamong kelawan sekaring kedaton ing negara Gendhing Pitu ya kuwi enten mula wiwit budal saka negaraku Parangake tak jangkah sepisan kudu dadi supaya enggal mondhong mustikaning rasa te lajeng kepareng paduka kados pundi kula cumadong dawuh anggonmu dandan aja mbok kendhoni kepara malah kenceng ana merga bakale mupu sayembara perang sing digelar dening Gagak Boko siaga ing diri sawega ing gati nadyanto colok lintang sambung obor rambatan pundak ketapna wadyabala perjurit Maesa Liwung budal dina iki kok